Selamat datang Cak Komet dan Cak Yono. Nggih. Nggih, sugeng dalu menika Kang Masku Ki Solikin Bit. Sinten ah? Kula kok nembe niki lho. Solikin Seto. Solikin Seto. Sesuai dengan nama. Nama pripun niku? Wah, jan. Sapa mau Solikin. Heeh. Terus Seto. Iya. Dasare Priyantone nggih gedhe dhuwur. Baguse uleng-ulengan. Ngece lho kula niki ndek lho niki. Nggih? Ndek cilik lho kula niki. Ah, jenengan sila kok nek jenengan jumeneng, mestine ketok gedhe dhuwur. Dhuwur nggih. Nggih no. Aduh. Bocah pengganggu kancane iki. Sepur kluthuk ndase ireng. Artine Lagi kepethuk mestine awake dhewe seneng nggih seneng ta? nggih leres wah bengi niki kula seneng kepanggih panjenengan. Nggih, anu nuwun pangapunten kula dereng ngertos jenengan menika tasik sekolah napa pun nyambut damel. Pun nyambut damel kula niki. Pun nggih. Nggih. Usiane nggih pas. Kula kinten nek jenengan niku tasik SMP. Loh, kok saged? Lah teng anu pamlete nggih ngoten tasik bocah ra karuan kok. Kula niki bocah nggih. Bocah. Teng pamflet. Pamlet nggih. Tapi nyatane teng mriki jenengan pun katon dewasa. Dewasa. Nyuwun pangapunten dereng anu nggih keluarga nggih. Kula sampun nate. Oh jujo Dik iki. Jujo. Cah cilik kemajuan. Kemajuan. Omong Sakmono sedudo. Mbok diwet-wet. Oh, tak wet-wet. Ayo. Dereng nate to nggih. Gejeh. Dereng wong tasih ubak. Lho wis ta? Kowe kok ngeyel ta Yon? Wis to beno kok. Lah masa sakmene wis bar pegat. Lah nyatane kono nggih keterangan kok sok. Lah nek pamane jek di bojo mosok ya ngono wong nok omongan ki donga. Lah iya. Nggih, pun kagungan putra napa dereng? Sampun. Pinten? Kalih. Oh, laki loro. Mangsa. Laki loro wis. Kowe tak kok ruwenerno. Lho, tak kenal maka tak sayang. Nggih kan? Sayang leres. Nah, ora yo ngono to. Nek takon sing akeh kuwi karo dalang-dalang sing kira-kira tanggapane rutin ngono. Nah, iku lho. Ngono lho. Bener. Kowe arep ngenyek piye? Kowe arep ngenyek piye? Apa to, Mas? Ora ngerti jope Mas Solikin lho. Wulan besar ki entuk 42. Saulan iki gur 30 dina kok oleh 42 iki jane Lho, suwengi ndobel. Dadi angger jam 8 mulai, jam 12 medhun ku pindah ning desa kono. Ora paham kok. Oh, nek menawa awan barang berarti. Ramine ora kabrah. Iki ora dunung. Awan mek apa dalang? Lah dalang ruwet. Ruwat. Apa ya enek. Alhamdulillah niki pagelaran wayang dalu punika rame sanget. Rame sanget. Teng dalipun Bapak Sumijan. Pak Sumijan kalian Ibu Ngasri. Ah, niki suwe ora jamu. Suara jamu. Jamu pisan godhong pandan. Jamu. Pisan. Suwe ra tau ketemu pisan teng dalemipun Pak Sumijan. Pak Sumijan sing ndi ya aku ya ora ngerti. Sing lenggah mriko. Oh nggih. Niki Pak Sumijan ingkang teng mriki. Suwe ra jamu pisan beras ketan. Nggih. Suwe ra ketemu pisan ning acarane sunatan. Sunatan. Iso ora kaya ngono. Sapa ora iku? Ya apa? Lho, kaya Pak aku Komet ngono iso kuwi. ora iku? Alah kuwi wis bolak-balik ngono kuwi. Jajal to kowe nek bolak-balik nyatane nek dadi dagelan sing lantip tegese cerdas kudune paham. Nek ngendikan kalih Mas Dalang. Mas Dalang niki sampeyan nek ora ngerti. Mas Menika Solikin. Mas guru. Guru. Mulang. Oh, Mula nek nang nggone istilah guru kae, kuwi matur sing efektif. Ora tok kowe awakmu. Ora tok. Efektif ki ora usah bertele-tele, ya ra? Tele-tele kok tele-tele Arep ngomong teng daleme Pak Sumijan ya langsung ngomong. Matur nuwun menika teng daleme Pak Sumijan nanggap wayang kalih sekaligus ngresmekne unggahno gendeng kuwi. Di to, Men? Kuwi Eh, acarane beda-beda. Nah iki kan Pak Sumijan urunan karo kene. Lah terus akhirnya wayangan ngono. Kowe tumon arep ngunggahno gendenge kok wayangane ora ayu bangkrut apa piye kok iso? Ora gate beda-beda, acarane iki beda. Bengi iki kitanan nggih. Nggih, leres. Rokok terus. Nggih, leres. Ora nukokno kok bingung. Lah iya. Kok ya mbok Lah mau ora rokok lagi. Upama aku nukokno dalang apa ora lancang kan. ya apa? Aku ya ora yo lancang kok nukokno dalang iki. Ya lancang sing mbok gaglak dhewe rapat tek enek kok nukokne. Sing tak bahas ki siji, Mas. Apa? Upama niki kan nembe pindah ngapunten lho, Mas. Kula tak sampean rene, Mas. Iso we? Eh? Iso.
Ya. Wis omong apa ora? Iso, omongnya ora iso bisu ya. Oh, alah. Mas Solikin iki caturane men dias. Alhamdulillah. Sebetane piye, Met? Sabetane jos nek kalih dalang rengel iki rene. Rengel sinten niku? Dalang rengel ki sapa to? Cah nom iki lho. Sinten, Dek? Oh iya aku tahu ngerti. Mas Bayi. Bayu. Bayu. Ayo cek nom yo. Lah kok bayi so? Tebih cuma niku lho sing dadi masalah mbok jenenge sampean ki dilih. Kan Pripun? rencana Piye oleh to, Mas? jeneng to, Mas? Met. Jane nggih, tapi nggih pripun malih. Ajeng napa usul monggo? Lho. Tenan Mas iki ora kok guyon. Asma Kinarya Japa. Jopo. Jenenge Bener. wis apik. Bener. Ki Solikin Seta. No. Ora ya apik. Ning yo arang-arang dalang kok Ki Solikin. Kowe arep ngenyek tonyo lho minggu. Aku iki trae ngono ning asline tutur apik. Lah Lah mbok upo-upo diwalik kok yo kenek to, Mas. Diwalik pripun? Ki Seto Solikin Bengah. Lho. Sing buri ra penak iki sing buri. Sing buri. Kaya sapi kok bengah piring. Lah saiki men terkenal iki golek ngono kuwi. Sing aneh-aneh. Golek viral ngono Jenenge lho. kuwi iso gonta-ganti ngono. Daleme Pak Sumijan dalange sapa? Solikin. Kan gak penak ta ya. Ya ora penak. Slamete wong Vietnam kok renek sing dalang. Lho, Kok saged? hubungane apa? Loh, lah wong Vietnam kan jenenge kan ayo mesti ora ninggal S, Nggih. terus V ngene kae Nggih, leres. Sing Fang Hen, Sing Han Hoi, ngene kae lho. Iya, betul. Lah kuwi nek mau dadi Ki upamane. Ki Singan. Kowe iki lambemu ki ya ora puwenak to. Ya ora Ki Solikin Seta kuwi wis apik. Solikin kuwi ya artine ki soleh. Nah, Lho, iki nek bahasa Arab ki soleh, kuwi jenenge Solikin ngono. Kok iso Soleh ya. soleh, Solikin ki artine kuwi. soleh, Iya kuwi lak nang gone basa. mencari kebenaran kuwi ya soleh. Ya iki dalang sing tak omongne kok. Lah hubungane apa? Ya apik sing umpamane Ki Seto mau Ya. ditinggo. Terus Ki Seto Adi Nugroho. Lho ngono kan tambah moncer lho. nggih. Adi Nugroho berarti iki. Nggih. Niku mayang teng mriku. Oh, sing tak liwati mau ya. Lah. Kita kok rame kono. Oh, lambene kok ya. Maksudnya rame bakule iki lho. Ya, enggak. Bakule rame. Halalah yo. Teng mriki acarane kitanan. Kitanan. Jadi Bapak Sumijan menika ngitanaken Putra putranipun nggih. Mas Habib. Mas Habibila, Habibillah sapa? Mas Habib Bil Khairi ya, alias Mas Mas Makroni. Dwi Mukti. Nggih, leres. Sing leres sinten to? Habib Bil Akromi Dwi Mukti. Nah, kuwi Panggilane. panggilane jan poran ngono lho, Mas. Kowe iki ya ngono kok ya ditimbali padha ae. Mas Habib ya kena. Nggih. Mas Mukti, Mas Dwi ya iso ngono lho. Kowe didongakne mugi-mugi anggenipun sunat sakniki pun dados lare dewasa. Nggih, leres. Mugi-mugi migunani kangge tiyang sepahipun Amin. nusa bangsa lan agama. Amin. Didongakne sekolahe tambah pinter, sobe nek gedhe nyambut gawe iki ya gampang, ngono, Met. Nggih. Nggih, dongakno apa? Lah wis mbok dongakne kok. Lho, ya dongakno ya Pak Sumijan apa sapa ngono kok. Nggih Pak Sumijan matur nuwun. Kang Putih ta Pak Sumijan? Ya ampun, Met, mangan tek rong piring kok ora ngerti Pak Sumijan iki lho. Endi? Ket mau lagi kopi tok kok. Kowe iki jenenge ora lamis lambi mbok yo Kula yo ngono lho. Pertama matur nuwun kangge Pak Sumijan. Ibu Ngasri, Nggih, kaping kalipun matur nuwun kagem Mbok Jatirah. Lah menika Jatira sapa? sing gawekno kopi kan Jatirah. Nggih ta, Bu? Loh, kan. Kowe kok yo kenal to, Tapi Met? wonge dhewe sing jawab nggih. Kowe ya hafal ngene iki ning Lah, kene lah, sing lah. gane kopi terus sing tukang adang piring ya hafal. Apal no, Bos. Sing adang sapa? Sing Mbok Sar. Nah, tapi daerah kene lho, nek ora ganti. Nggih ta, Bu? Daerah mriki Mbok Sar ta, Bu? Go ngerti ta wonge? Dereng. Hmm. Sing ndi? Goleki dhewe. Lho, lho. Kowe iki kok iso sing gocok wedang? Mbak, Sing gocok wedang? Mak Jatirah. Oh, Mak Jatira. Heeh. Sing tukang kelan sapa? Sing tukang kelan Maksu. Kok ya apa to Lho kowe? piye to kowe iki? Maksu berarti masakane enak lho, Mek. Ya mbuh urung kok. Ngomong wis ngono lho. Yo wis enak tenan. Lah iya didongakne ngono kuwi kok. Gulene. Gimana soto apa gulene?
Iki ngamuk. Rumah saku ngawur. Wong karuane kono sate. Lah yo awake dhewe yo kudu iso lamis lho Lah ngono. iya niki lho dicontohi kaya Mas Solikin ki lho. Piye to, Mas? Nyatane yogane ya nom-nom. Nom-nom ning Mas Solikin ra adil. Kok Pripun? adil Lah iki ning dhuwur kabeh kan ning isor kan. Ora cukup panggone. Iki panggone ora cukup. Mulane sing kancane liyane ning ngisor kono. Enggak, tapi sing kono mung tak takoki. Aku terah ning kene Mas, aku wedi dhuwur ngono. Ya ora met ki kabeh ancene nggone iki sempit. Nggih. Mulane panggung ora cukup dikek ning guri kono. Nah, Iki iya. kok ora Jawa men. Niki teng mriki biasane teng mriki panen apa to, Bu? Pun panen apa dereng? Sampun, panen apa? Bener mae kae to. Piye? Ya jawab jagung. Oh sing takok sing kebacut kok. Ngapa kok kebacut? Lah takok kok panen apa? Nek sing duwe sawah ya suweneng takoki. Lho, Lah nek sing ra duwe apa ora telongso? mengakrabkan dadi awake dhewe iki ning kene kan lagi iki. Iya. Nek kenal karo Priyantun mriki benda. Lah terus takokmu piye mau? Ya takok paling ora Pun pun panen. panen apa dereng to, Bu? Lah nek sing duwe terus jawab sampun. Nek sing ra duwe telongso lho Mas. Lah kok Panen nelongso? apa? Ora kok nelongso lho. Lah ra duwe kok takoki panen. Ora duwe ya tuku. Lho bisa ki piye ki? Tuku ya ora nganggo dhuwit. Lho, Iya. piye to iki? Lah ra duwe dhuwit. Ora duwe dhuwit ya utang lho. Utang Biasa. sapa? Utang bang apa tanggane ra ya Andalane kok mekar. mekar ya padha wong kuwi mantrine ya bojomu kok. Niki sewanteng Pak Sumijan dalu punika jan seneng banget. Nggih. Seneng. Cuaca cerah padang bulan. Nyatane teng mriki napa-napa wonten. Sore mau mendung. Di ora enak kene iki mang sedina panas. Panas. Iki campur sari ndek awan, Ndek awan. bengi iki wayangan. Wayangan. Oh, nggih Mas Likin Nggih, nggih. leres. Berarti yoga-yoga pun ket siang Nggih sebagian. sebagian. Ah, lah tok ya sayan to. Panggung ki diadepno rono rak ya ben. Aku madhep rono ki sing nanggap kono. Aku madhep rono ki penonton ya nang kono ae. Ora sah. Ngene kuwatir. ngene. Piye? Kowe aku madhep rono. Ya, lah aku. Mas Dalang panggah ngriko Nggih, mawon. nggih. Nah, terus aku. Sampeyan ngadep Gusti Allah. Weh, jenenge mengincar bojoku gitu. Mengincar bojoku. Apa bojomu bengkong atik? Kaya apik bojoku. Kapan kowe ngerti bojoku bengkong kapan? Lah bojomu kuru to? Iya. Lah nggo apa bojo kuru? Lah timbang bojomu. Loh, Godi. sampean kan wis tahu to, Mas. Nggih, Nek leres. cara sampean enak bojo lemu apa kuru? Nek kula niku kuru. Kuru. Nggih. Wis renek apa blas. Tanggaku kan di bojo kuru. Nggih. Budal buah mulih ra nggo bojone. Sebabe Mlebat nanti ki ngono. bojo arep kuru arep lemu kuwi disyukuri nggih Mas Likin Nggih, nggih. nggih. Arep kuru ya alhamdulillah, Iya, lemu ya alhamdulillah. Nggih. Alah. Entuk bojo ayu ya alhamdulillah, elek ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Met. Kuwi omonganmu gampang diomongne angel diterima. Lho, kok angel diterima lho. Nyatane upamane bojone ayu. Alhamdulillah to bojoku ayu, bendina ora nukokno skincare. Lah kuwi wis umum nek ayu alhamdulillah bersyukur. Lah terus, Lah nek duwe elek, nek duwe elek ya alhamdulillah to. nyapa? Alhamdulillah bojoku elek. Nek wayah apa ki tandur kena nggo weden emprit, ngono lho. Kuwi nek bojo elek. Duwe bojo kok digoten prit Lho, lah weden ke sawah ke elek apa apik? elek. Lah iya mlane nek elek nggo weden emprit ngono lho. Lah kowe kok rabi kok ayu? Lho, lah aku lah iya. Lah mbok kono elek sisan kono. Lho, Aku mau Raji. ra takok. Piye? Enak lemu apa kuru? Nek kuru kan entek. Jenengan remenane anu lemu napa kuru? Kuru. Kuru nek Mas Solikin. Kowe? Aku ya kuru no padha no Pak Mas Wis Solikin. padha no, Pak. Lah mbok iki lho sing ketoke gedhe. Jenengan remen sing kuru napa lemu? Bojone jenengan lemu. Lah, Wih, lha iki sak omah lemu. Wis padha iki sak frekuensi karo aku. Lah iki wis lemu. Kowe ora ngerti keutamaane nak. Keutamaane bojo lemu. Bojo lemu kuwi. Kuwi iki menghibur hati kita, ya ta? Bengi itu rasanya kaya rekreasi. Sik to. Turu rasanya kaya nang pegunungan. Ya ra. Piye to kuwi? Ana hiburan kaya-kaya nang tengah sawah tunggu desel. Kuwi golek-golekane ya angel. Lah aku Iki omong apa to? Golek-golekan apane? aku sak
Ulan kuwi lho rung temok nganten anyar. Lho. Dadi goleki piye? Mbok yo ngomong aku gak WA ngono ae tak golekne. WA piye to? Lah ki golekno ora yo ngono tak culukane, Bu. Ora tegese golek karakter iki piye? Bu. Semangat nggih. Dereng ngantuk. Sedaya sehat. Alhamdulillah. Iki wong wedok-wedok. Kowe wong lanang-lanang apa iso ngompakno? Aku wis yakin nek wong lanang iki jelas gak iso kompak. Beda mbek wong wedok. Ben tak takoki padha mencereng. Tak takoki nang idoni. Enggak. Latihan apa piye kok iso? Latihanmu anggap iki tanggapane latihan. Bu. Bu sapa? Kowe iki lanang kok bu kuwi gekku. Pak, sehat ya Pak nggih? Nggih alhamdulillah. Kok kacang lan asam urat lho mungkin dengar. Alah. Yo mong sak rono kak lanang tok. Sehat ya Pak nggih? Padha nanti wong-wong. Kuwi tegese ngono. Dadi ning donya iki sing paling kompak ki wong wedok. Lho, kemakson. Arep arisan wong wedok. Iya. Rasan-rasan wong wedok. Ya. Kompak. Wong lanang gak mungkin nek rasan-rasan kompak ki gak mungkin. Ayo buktekno to, Mas. Halah. Wong ngene kok. Mengke dijawab Bu nggih. Mana semangatmu? Kuwi wong wedok, najan to sakmono kuwi iso kompak. Sakmono kae sing melok omong telu. Sing tuweki tangane ngene ning ya. Kowe kok ora percaya to? Aku lagi iki lho ndelok wayang kok yu ngene. Mana semangatmu? Pak, mana semangatmu? Oh iya. Kowe ora iso ngompakno. Sampean kudu Alah iso wis meneng sesuk kompak dhewe. iki lho kompakno jajal. Nek aku wong wedok-wedok sinden-sinden jelas kompak. Jajal to? Ayo jajal. Mana semangatmu? Ini semangatku. Iki lho wong wedok jajal ta lanang. Iki lho lanang sakmene iku iso ora? Aku trauma. Jajal to. Aku tahu ngono dintai. Bapak-bapak yoga-yoga, Mas-mas. Mana semangatmu, Mas? Aduh. Mas. Ma, Yo mbok yo sing ngene kok, Mas. Mana semangatmu? Yuk. Ora mungkin wong lanang. Tapi nek mbok wong lanang kok mbok Mana semangat malah. tapi nek wong lanang kuwi mbok jak nyanyi mesti oke. Kuwi bedane mbek lanang mbek wedok. Wong ngono tok ora nyauri kok nek nyanyi lho. Jajal to. Eh? Jaluk kendang apa piye dikendangi kuwi terus nyanyi ku ora padha nyanyi kabeh. Bisa ya? Ih, Kendang, Mas. kendang endi? Gowo ora? Oke, matur nuwun, Mas. Oh, bocah. Ya ampun, Met. Komet kowe goblok mulu 7 turunan to. Lho, kok goblok piye to, Mas? Tegese kon nuthuk, tutuken nyapu mbok rene lho. Ora. Dek, duduk Mas. Tung ngono. Lah wis. Pancene yoga ambek komet iki padha ae. Tegese kon iki lho, tanding. Nabohi. Contone to, aku bingung kok. Contone ya? Contone ya kono, kene balekno. Ya kok Abot men iki jenenge kendang dosa. kok kendang dosa. Kendang gak ngono. Kuwi kendang asli ngono kuwi. Mesti antep abot. Sel piye to, piye to? Ya, dang tak ndudlang, tak ndudlang. Kae lho sing kono. Sing kono. Lah biasane sing jaepong ki rak ya sing nom. Bantah, iki cara slendro isono aku ngejak slendro. Ngono ta. Keceplosan. Kowe jane arep ngejak sapa jane? Walah. Gak yo sampean pamflet itu langsung sak yono. Omonganmu ndeknane ngajak yuda kowe ya kalah 2.500. Ngajak slendro saiki ya ora gelem murah. Lah kowe kacek 50 karo aku esuk. Iya iya. Lah iya, sesuk ngajak sapa? Yono. Lah rak ngono. Lah cung tak nduk. Lah. Yuk. Yuk. Digas ndanga, digas. Kuwi kicau maninya to. Kicau mania. Yo dikompakno sik dengan nada-nada dasar. Ora ya iso kompak. Ayo jajal to. Yo. Yuk. Asik. Wis anak-anak kok yo. Kowe kok tak iki lho ndang muni. Kowe iki
ndang muni kowe kene lho kene. Aku apa kowe to? Ya kowe to, Lah Met. sing ngompakno kono jere kowe. Aku sing ngumpakno wong wedok-wedok, kowe ngumpakno sing lanang-lanang. Sik to lah kok penak men lah iki karoan mesti nyanyi wong iki presiden kok. Lho, lah sing wedok guri mang. Lho lah yo. Lah kuwi ya nyanyi, ya Jajal. gelem kompak. Jajal no. Oh, jajal. Blang, cumplakan dublang, cumplakan dublang, cumplakan dublang. Nah. Hei! Ha! Ayo, Bu, bareng. Kono kamu nih. Kene. Iki lho. Isin sae. Isin kowe. Endi? Kok gak semangat to, Bu? Sampeyan nek gelem jawab jenengan mantuk mungkin lemoni Cak Komet 500.000. Jo sih. Lho, Pun. iki lho. Kodang iki. Purun apa mboten? Seneng kuwi ana ngene iki lho. Pripun? Beda karo selendro karo cacah ini beda. Dia modelnya mengembangkan apa ya? Kemampuan membangkrutkan konco. Sugih arep nggo apa ta? Wong bondo ki ya mung titipan lho. Bener iku. Kowe mati ora nggo bondo. Mulane saiki iso digawe sugih, kabeh dindumno. Mula titipan kuwi tak jaga ora tak weh-wehne. Ngono lho. Kowe iki dititipi bondo karo Gusti Allah kuwi dienggo wong-wong sing ora duwe, Mek. Lah engko tak wehno wong-wong nek Gusti Allah takok piye? Endi titipanku? Aku kok tolah-tolah. Wah, ora ngomong kok ora jelas. Sarang nggih, yuk, blang. Dumlak adu, blang. Cek ngeyel ngono deh. Aku cek penasaran sing guri dhewe. Suwepet men to kendang. Hei! Ha! Ayo, Bu. Oke, yang sini. Hei, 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 hei. Ha! Ayo bareng. Meneng. Hei! Hei! Karek siji tok to, Met. Kok karek siji tok? Ngene tok. Gak apa-apa kae niteni aku. Eh? Kae ape bengok asline ning sungkan. Kenapa? Mula nang pojok ugung buwo. Warga kene iki benda ki kompak. Ora enek terus ngantek yamin iki urung becek iki ora enek. Kabeh ndingi do nggo rinjing nggo tas kabeh. Kemeruh. Ya anak Met wi. Menghibur khususipun Kowe iki lho sida nyanyi apa ora? Sida apa ora? Nyanyi karo aku ora karo aku to, Mas. Mbok ngatur rek. Jangkrik tenan bocah iki. Kowe iki lho sida ngumpakno ki sida apa ora? Ya go. Iya no. Noneh iso. Yoga kene iki pinter-pinter padakno yoga nggenmu. Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke Lagumu kleru. karo karo wek sapa? Karo sopir jam gitu. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Ayo, Ya gak padha to. ora padha jajal to kowe. Wong kaya ngene kok dibanding-banding ke Aduh. Wong kok ngene kok nadane sak pira to, Mas? Wong Kuwi lho. Asis asis. Oh iya, nadane jajal, Mas. Kibot. Lah dhuwuren lho. Wong kowe iki kok malah beda kancane. Lah kono ya malah beda kancane. Ya Iki lho pas iki. Wong kok ngene. Iwak peyek. Nadane dhewe apa ya? Lah kono senengane peyek lho. Sak pira, Mas? Sakmene lho. Iwak peyek. Iki lho. Iya. Mau kok iso teko iwak Wong peyek. ayo. Wong Kok ngene kok dibanding-bandingke. Jawab, Mas. Ke ya mak kamera Mas. Gak kamera gak apa-apa. wis to kene ra melok siji lho. Kok liyane akeh. Ben ketok kompak. Wong kok juguye to, Mas, kok angel iki. Sampean iki lho ngono arep mirang-mirangno kancane to, Mas. Mbok yo jawab saithik kok ya. Tak iwangi nyeneni, Met. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Jawab, Mas. La ilaha illallah. Pancene melok dalang tiban. Dalang tiban jengkul Tau mlotot. ketiban blandar. Oke tok ya disabotase. Tiban ki maksude nek kombahe apa bapake kuwi tiban kok ketiban blandar iki. Ora tibamu. Kowe nek ra iso ngumpakno kene ya iso ngumpakno sinden. Iki cawis sinden sakmene mbane iki ya dienggo kowe kuwi. Ngono lho. Anu
Apa? Diceluk Oh diceluk. Sing ndi? Senenganmu? Senenganmu iya apik-apik. Tak golekno sing serasi senenganmu. Nek aku kalih Mas Solikin Nggih. senengane kan sing Kuru-kuru. Kuru-kuru. Ki mergo senenganmu lemu tak jupukne. Lah nang omah wis enak iki. Wis ning omah ben ning omah sing mriki Bu. Mriki sampean. Aja. Lah kae lemu. Inden ki lah. Wah, sinden to. Niki sing biasa maju sinten? Mas. Niki napa Dek Indi napa Oh. Dek Salsa napa Sing Dek salsa Andi? sing pundi? Niku salsa tengah, Indi niki. Wah, jane jenengan tengeri rapiah kula mboten bingung Ya ape jane. mbleh pitik to kok. Aku bingung. Siarno. Oh nggih. Nun prokadang pamirsa, dalu punika monggo kita sedaya sami mirsani. Disiap. Malah kaya Pak Tego. Wong ben iki gelar kebiare wayang, Wayang. tapi rasane iki ben semangat kaya orkes ngono lho. Sing semangat. Yu. Monggo kita sedaya. Lah yu. Lah mbok kowe nek iso diayahi dhewe kono. Lah yu. Yo, Sing gedhi to. Gede. yo. Yu. Oh. Weh, biasa ngemsi wong mati. Ayo. Oke, baik. Justice. Saudaraku semuanya hadir di kawasan Bendong Lateng tentunya. Ada beberapa artis cantik kondengnya Jawa Timur Indonesia bersama Mas, yo jado-dawa to. Lho iki orkes lho, Mas. Lho orkes yo guyang yo malah gendeng to kuwi. Yo mbok sing biasa ra. Dawane mbah. Lah kudune Yo biasa ae upama guyu ya saiki ngono ya. Sithik ae. Oke, baik saudaraku semuanya. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia bersama kita panggilkan ada si cantik. nyapa, Oh Mas? malah ngabapi kancane. Dari konsi. Sedengan aja sithik nemen sedengan. Cetha lho. Kita panggilkan malam yang sangat luar biasa. Ada beberapa pesinden yang sangat luar biasa tuh. Si cantik hadir dari kawasan Tuban, Jawa Timur, Indonesia. Kok nek suara celeng. Kowe iki nek kurapu enak wis siar biasa wis ora sang guyu. Sinten, Mas? Ya iki lho Mbak Salsa iki lho. Indi sama Yo, Salsa. ada. Iki. Lho, sapa jenenge? Lha sapa? Mbuh. Salsa Sinten, niki Mbak? sing saking mriku sinten? Indi. Lindi. Indi. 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 Indi kuwi kan kembar sijine Ondo, sijine Indi ngono lho. Kuwi anak kembar. Ondo Indi. Lho. Oh Indi tok. Indi tok. Yo. Ayo Cok, sepote Cok. Ayo sis. Tak Walah, tak iki- siapa dia? Neng no neng. Oh, grup iki jenenge Asis. Kuwi lho sing anu asis. Yo. Yo. Oke, selamat malam Mbak Indi. Selamat malam. Baru ketemu kali ini ya Mbak Indi ya. Iya. Oke. Tapi kalau kamu ketemu terus, kan kamu dan siapa? Lho, piye to? Aku ki asline kene kok mbok nggo weden sawah ki piye to? Mirip kok Mas ya. Ya. Mirip sapa? Mirip weden Weden sawah. Makasih. Iki wis pek kono aku tak golek liyane ya. Nyapa? Lho, lah iki dindo weden sawah lho kowe. Lah iki tipis tak go apa? Lho, senenganmu sing gedhe. Iya no. Sing kandel. Enak sing tipis. Hah, kentengen, Dik. Tuh. Dibolak-balik ini kan penak kan. Lho ki goreng telo apa, Dik? Aku ki ngene lho, diwolak-walik ya ora apa-apa sotele lho Dik sing rapate. Basa sijine kene ya. Iya. Sing kene sampean maju. Loro. Loro no, mau Mas, cai loro kok. Niki namanya napa ta? Grupe. Grup ini. Nggih. Raras Arung. Ora Rasarum. Nggih. Enggak, sesarangan kalian Rasarum. Kowe iki ora cetha to omong. Raras arum. Rasarum. Kowe milih kono wis marem burung. Itu, iki Rasarum ki jenenge ya beda kasih. Kok beda kas? Lah iki medun disepoti penake ngono. Lah iki medun sok kelunus-kelunus kaya maling kecekel.
Mbah ya padha-padha wong ora Ayo. kulake lho. Ora ngesakno kancane iki karipan bendina tanggapan, Mek. Alah kok kaya rame-rame yo. Lah iya. Ngenyek. Oh, Ngenyek iki alah. lorong kober turu ki wis 7 dina 7 bengi. Oh lah aku apa percaya. Lah nek ngene-ngene iki aku percaya nek sing loro kae kok kaya gak asing ta. Sing ndi? Anu metu ta Mas sampean kok kono. Sapa? Sapa? Mbok metu. Kowe marai kancane sing ora-ora. Lah iki mumpung live streaming. Jenenge wong seniman. Kowe ta metu panas kono. Kene lho yup. Ayam kene. Kowe aja obong-obong karo kancane lho. Nyapa ta, Mas? Jenenge seniman kuwi ya rono ya rene kena. Ora kok terus mbila kono mbila kene. Ngono. Lah iya. Cara Jawa malah panas-panas iki. Bate. Ya iya. Sini. Kamu ke sini. Kamu sini. Kamu tidak diharap kalih Cak Komet karo aku gak apa-apa. Engko nek kurang gede Aku milih mau kene. karo kowe. Lah terus karo sapa senenganmu? Karo iki wae aku. Oh iya, kowe ijel met. Ngono kok iso. Alah, seneng iki, seneng. Wah. Wah, macak sih. Wah. Gini ya. Dian. Ben klimis. Wis empeten. Anu Mbak Sutaji mriki. Duh. Sutaji. Lah iki sapa ta jenenge? Kowe takoni kok ya. Nek iki mang ndi? Anu nun sewu ngagemik nggih. Jenengan Mbak sinten? Safa. Safa. Nggih. Oke, nama Safarun. Nama lengkap. Oke, kita menyanyi ya, Dik ya. Nggih. Kamu sebagai pacarku, Komet sebagai pacarnya. Enggak apa-apa. Wis ora saing-inguk, mantep madep karo aku. Oke? Wedi ya sini saiki. Anu Mas, jajal C, Mas, C. Wah, wis ora kunci saiki. Mau. Ngenyek. Ya lumayan. Lumayan. Wis iso adaptasi. C. Kunci C muni kono jurong terus. Ya. Kuwi C to Mas, Mas. Lho, lagi ero kuwi. Aku dingin C gak ngono. Ya saiki wong ayu sing ayu dhewe guyu ae to Dik purun apa bakal tak usahane Modal bensin seliter, motorku tak starter, tak ampiri, ayo tak jak muter-muter. kok iso melok kuwi Didi Kempot iki lagune Deno. Ora tau krungu lagu to. Kowe jajal to karo bojomu arep nyanyi apa? Gandrung apa apik kono. Aku pengen ngerti. Iki Yai Segoro. Lho. Uyah segoro piye nyatane ndek iki yo gak iso lho. Lho, piye to iki? Kaya aku wong ayu. Kuwi lho musuhe. Lho, sik to. Iki mang aku. Lah kowe arep gandrung bojomu Alah apa? padune ra hafal, Dek. Alah. Kuwi lagu-lagu sing ngono ki aku gak seneng. Sing Jawa, Mas. Jawa. Woi. Ana Toroko. Sopo sing ngakon C? F. Wis. Oh tak. Piye to? Aku biasanya gandrung mbek wong wedok ki dengan lagu-lagu Jawa. Tak contone. Yen ing tawang ana lintang cahayu. Kowe gak enek reaksi to, Dik. Lah, Robi lho ngene lho. Iso. Kowe iso ora? Kok takok aku kena iso. Jajal to, Met, aku pengen ngerti nek kowe gandrung wong wedok ora konangan bojomu piye. Bapakku NO ibu Gandrung. kare aku to nyanyi aku. Kuwi ora gandrungan jenenge. Lah kudune Ya sing lagu-lagu mesra. sing mesra. Oh iya C Mas Percintaan. C. C minor. Izinkan saya menyanyikan satu lagu untukmu sayang. Iya, Pak De. Pak Kok Pak D sih? Kowe gak izin celuk kene Pak De. Gua mantan itu Pak. Lho iki 16 tahun. Jangan panggil Pak D ya. Panggil siapa? Mbak. Mau. C ini siapa nama? Kok medit minta sih? Jreng. Kowe
Ki arep nyanyi lagu apa to, Met? Sing gandrung ki sing apik to. Iki ambil suara sik kok, Mas. Lah ngono ngantek ngeden kaya ngono. Aku wedi kok. Baleni, Mas. Hanyalah dirimu yang ku cintai, tak ada yang lain, hanya dirimu. Gak ngerti ta lagune? Ketara gak update. Iya. Mula goleki. Golek Asis ya? Asis. Mula aku penyanyi iki aku mikir kono. Engko aku nyanyi kono iso apa ora lho ngono. Goleki judule Curiga. Ngono. Masa kuwi to jene? Mbah, Lho ngawur kancane kadung golek irane. ben kono Ya bingung. mbok ya lagu-lagu sing umum kancane paham ngono lho. Iya ya. Nek kono ngerti. Lah sing bubuk iki opo? Kayak ngerti ngono. Ya. Nyanyi kowe karo kono aku karo kene. Oke. Diparingi tembang sing kene kira-kira gak asing Mas. Napa? Apa kae? Lembu. MBK. Apa eneh? Cinta tak terpisahkan. Oke, yuk. Nah. Mbek kono, aku mbek kene. Arek kono. Wong kono lah asline gila. Ora ki ancene Aku yo nyeklimi ke gilo beda. kok. Aku yo gilo. Lah ya ki ya. Kira asem kabeh sindene nom-nom. Gowo sing tuwek-tuwek lho Mas penak dadi. Kok nom-nom niki mawon malah penak. Jenengan kok Penak niki. Penak apa jalukane reno-reno. Gowo minimal yo koyo lah iki. Mbak Wiwin iki yo jek enom. Alah nek ngene kan wis ora reno-reno. Lah iki ancene diajari sapa ngerti somben Nggih, iso. ben kentel. Lho, nek wis apik somben dipek. Dipek. Ngono, bocah ra Jawa. Dipek. Dipek sapa? Dalange. Kowe yo siap nduk ra apa-apa engko ndang kabeh ya. Mboten. Mboten. Mas. Tapi nek lagu-lagu saiki jelas paham. Oh iya. Termasuk Mbak Indi, terus Sumiran. Matur nuwun nggih. Nggih, mengke gantosan mawon. Safa tetep temriku di nani Ana Dewi. Oh, nggih. Niki diurut. Nggih, Ana Dewi. Oh ya. Iki enten napa request saking kanca-kanca jagat selawat. Oke. Niki nyuwun Puspitanala. Puspitanala. Oh, Dasare Oke. dalange kuwi Nggih. santri. Santri. Mulane lagu-lagune kuwi ya sing bernuansa religi. religi. Niki nggih enten request malih kang Nggih. gadah damel nyuwun caping Gunung Jengleng. Jengleng. Pak Sumijan. Mungkin Mbak Wiwin kalih Ah. Mbak Rilang. Wong Ya, iki Monggo. Puspitanala Sing riyin. wau Mbak sinten iki? Ana Dewi. Oh, Mbak Ana Dewi iki sing kita, Met. Nah, monggo diaturke kalau wau pamundutan saking Kanca-kanca jagat selawat. Puspitanala. Puspitanala nggih. Ayo, Mas Aziz. Karo jenengan. Bangun. Nah, silakan duduk dulu nggih, lenggah riyin. Nah. Niki murid-murid saking SMP 1 Jatirogo. Jadi Eh. tembrikon niku enten napa ekstrakurikuler karawitan. Karawitan wonten terus Terus wayang wonten. Tari. Oh, tari nggih Nggih. wonten. Ben Dadi wonten niku. kula pun ngeri kok, Mas. Nggih. Dadi ngerti, dadi cilikane kaya ngopo terus saiki gedene dadi apa ngono wis paham. Mboten nggih. Nyatane sing ngene iki ya biasane cilik senengane ya nyekel mic, Tumik. terus karo nyanyi-nyanyi. Mulane gedene ya dadi Dadi sinden-sinden sinden. ngene iki. Lah Mas Komat ki apal? Pripun? Kap. Lho, mikmu lho ndi? Ya mbok nganggo iki. niki pun kenging. Kados apal kula nek karo Mas Solikin ngeten iki. Nek Apal. jenengan Mesti paling alit ngerti. mesti dolanane wayang. Mulane gede Dadi dalang. blesete. Moe bakul wayang lah. Angger cilik ki seneng dolanan wayang. Terus sing gedene mesti dadi dalang. Dalang Blesete bakul wayang. Wayang.
upamane ana cah cilik kok senengane guntingi kain, nyuwaki kain, dodom ki sok ben gedene dadi apa, Mas? Perancang busana, sukses. Blesete. Ya bakul kain ngono. Bakul sandangan. Dadi nek biasane alit ngoten nika senengane kok guntingi kain, gedene mesti dadi desainer. Upama cilikane senengane dolanan tang, obeng. Oh, kuwi dadi mekanik handal sok ben duwe bengkel gedhi. Blesete dadi bengkel. Tambal ban. Aduh iku ora kaprah. Oh, jek sak jurusan kuwi. Upamane ya, enek cah cilik kok angger ngerti pitik liwat protes ndase, kucing dideki cengele. Kuwi nek gedhe dadi apa? Wis ora usah ngenteni gedhe, cilike kaplok. Kok bukan ngaplok? Lha kuwi dadi bajingan mesti. Wong kucing liwat kok didaki tenggoke. Ya mbok dadi apa sok ben gedhe dadi moden apa ngono lho. Oh, mudin kok kuwi jenenge mutilasi. Moden ki kan yo mbelehi kewan kuwi. Pamundhutane ingkang gadah damel. Caping Gunung Jenggleng. Pak Sumijan ngersake caping gunung dijegleng. Niki napa Pak Sumijan dijak mriki kersane mengke mbok bilih pengin jenggleng. Hah, mboten usah. Ora mot. Iki kan yo enek 2 meter. Lah kan ditawakne engko didaraki aku. Pak Sumijan kersa mriki Pak Sumijan. Oh mboten niki mawon mengke kersane Mbak Wiwin kalian Mbak sinten? Mbak Rila. Mbak Rila. Ya Rila. Ingkang pundi? Yuk Cok, sepote Cok. Tanding tandung. Iki mangan apa to, Mas? Tak tung tak. Mangan Putri apa? Duyung, Putri Duyung. Alpukat. Alpukat. Daerah kene ngono. Ngono terus. Anjelo. Roro. Hei. Ayo, Mbak. Ayo Mbak Wiwin. Anje matur nuwun. Nggih, Mbak. Mas Dalang. Ki Solikin Asmara Seta nggih. Iki nek jagone langgam ya iki. Mbak Rila kalian Mbak Wiwin. Sapa sing muni? Sopir-sopir. Biasane langganan sopir-sopir. Je piye, Mas? Piye ya ora piye-piye nggih ngeten iki kula kalih Mas Kumet jenengan kalih Mbak Rila. Iki sapa to, Mas? Heh? Iki sapa? Yono. Yono kentok e. Gak pendek. Iki mbok terusno gak. Ini kewantan ingkang kesane Bapak Sumijan nggih menika Delok to ilatmu kemana. Kowe iki lepeh nih. alah kaken kuwi laku. Lah iki jirene iki alpukat jirene lho. Ora, Mas. Iki jenenge blimbing ulu. Lah ya Mbok pangan nih. Iku jenenge apel. Apel iki sing apel. Lah iya, maksudnya ora lonjong ngono kuwi Mbak, Lah, apel sing kuwi piye? bunder. Oh, bunder. Bunder. Tak kira iku mang apel. Boten niki nggih anu napa niku trawas. Wong karuan iya kuwi. Enak, berarti ben melek. Enak ya, Mas ya, Oh, seger. vitamin C ngono. Oke, ya Allah, segere Masya Iya, Allah. mbok kei vitamin C sesuk sariawanku mari lambungku bosok. Ora iki menyembuhkan. Heeh, bener. Saderengipun ngaturke napa kalian Bapak Oh, Sumijan nggih. ingkang gadah kersa. Oh, ndedonga nggih Mas nggih. Nggih, Mbak. Mugi-mugi Pak Sumijan sak keluarga diparingi kesehatan, Amin. keselamatan, Nggih. rezeki kang kathah, berkah barokah, putra kang dikitan niku. Mas Habib. Dan iki lho sing dikitan iki lho saniki. Oh, sing udutan niku. Jane Oh, rokokan. tak kira sing. Tak kira sing udut iku. Niku mugi-mugi dados putra kang saleh, Amin. migunani tumrap bangsa lan agama. Anjir, kagem Mas Dalang dongane napa? Anjir, mugi-mugi dados dalang sing laris. Amin, Mbak. Amin. Amin. Wis ketampa dening masyarakat Nggih. wis pokoke
tanggapane tambah kathah. Nggih. Amin amin amin. Terus dungane kangge Mas operator. Wis to kok kabeh didongakno. Ya yo mbok yo karo kanca kabeh didongakno ben mandum Son lho. lah, son. Kang Son. Kang Son ya wis larap tanggapane wis laris kok. Dino ndobel ping pira. Oh iya didongakno. Anu kanca-kanca yoga didongakno. Wis padha ndonga dhewe-dhewe Mas kok kon ndongakno kabeh iki ora bar iki engko. Jengkleng sing ndi? Yo biasa to aku jenggleng yo sing lho koyo ngono. Iya. Sing ndi Mas? Yo sampeyan to Mbak Wiwin. Aku. Aku sing wis roh woke kok. Apa pokoke kuwi? Yo. Apa wae? Satu kowok. Hati-hati Wok sayang. gending lho. Urung-urung sayang iki. Loh, lah kok kono keblowok. Lah keblowok, wis biasa keblowok. Ah iya. Sampeyan jengkleng aku, Mas. Yo no. Seeling to ora? Seeling aku. Rondok blingir. Apa kok? Enggak pengen malah isin lah aku. Ku nek eling anu konangan sing ning omah. Wonge melu. Oh gak Ya wong wong melu. Melu lho. Melu wonge. melu. Oh ning kono mau. Ngempul, wonge ngempul. Tapi aman. Kula pun paringi anu CTM 5 turu gitu. Nggih. Ora di CTM rapopo wis sudah rungan lho. Sapa? Piye? Apa? Piye? Mas Jangkong kok bodo sudah rungon lho. Apa nih? Mas Jangkong. Lah iki wonge Kayak- delok. Mas, Mune piye? pun dangu Mas. Syukur. Lah, jenengan dikrubung kok kaya bakul pop es. Weh, yo. Niki Mas Jangkong ta? Lah niku to sing Napa ganteng. mboten payu dalang kok jenengan. Weh, wis karuan nang kono ki ya nyengkuyung. Nah, wih, Iya, betul. ngono lho. Ya guruku. Kuwi basane sing ra payu. Macam-macam lah, Mas. Guruku. Enggak. Macam-macam. Enggak. Nyengkuyung. Ora ancene. Ndang, mulai kon dhuwur ya nek kurang dhuwur. Sampeyan jengkleng aku. Sampeyan jengkleng sapa? Aku sak keneke ya, Mbak. Kena kene Sopir-sopir kae. kene ngono gak gelem ya tak weh-weh. Kuwi rono madhep rono, kuwi madhep aku rene. Gentenan lho, gentenan ya, Mas. Anu Mas Jangkong nuwun sewu lho nggih. Kula nggih nek anu cocok mengke kula susui. Tak kei susuk konde iki lho ben tinggo tanggapan kok iso. Lah, du. Sak pira, Mas? Lah nek gedhingin ki biasane cilik to Mbak Wiwin kok ora paham to. Masa? Ngene dadak takok saben. Saben. Saben bengi. Pemanasan nak keteko arang-arang melu. Yo. Nyawa. Ngene. Mereng ya, Mas? Mereng. Gawe. Aku semiring. Alah pinuke Mas, Kandhane kok, pinuke. Dik. Ya ampun pinuk tenan. Kadung bar jamu teko kene kon jrengeng. Jamu apa, Mas? Plikita ndik manuk niki. Pil kita. Zuh. Tamsul kuwi lho sing Lah ya dawa-dawa. kuwi pil kita. Wis jajal sing kene. Pinuk Mas, tenan pinuk aku seneng. Alah, tumbuh lah tutup. Kowe iki nyapo kok gecing ben. Lah ngono ae kok pinuk, pinuk. Lah nyan nyoto tenan pinuk Nyatane yo jeleng yo penak. Lah, kono iso to ora? Alah, bojomu melok, Bra. Boten. Aku kadung semangat kok kono melok. Single. Single? Oke. Syukur. Kalau sing duwe Sing piye? kuwi rak yo didaku kuwi to tukang kendang. Sinten? Biyo. Sampeyan nak didaku kono to, cuma sampeyan gak seneng ngono lho aku wis ngerti ya. Kok ya mbok nene lho. Ben pirang Halah ora iso. Urung kok. delok anu mekeke Lah jelas gak iso. iya delok. Kowe Eling aja dhuwur-dhuwur herniane. mari karek sangklir. Wah bedut ngono. Nemen. Yen memajang hamung nganggo janur kuning. Aku rung persiapan cowok Dik. Aku mau ya pas ya Dik ya. Lah iso. Mumbul teko nggon jeleng. Jeleng. Lah iki urung apa-apa wis kecer dalan. Jeleng.
Ya tambakno lho, Met kuwi. Biasane kono gak ngono iki. Lah nyatane urung tekan nggon wis kecer. Lah iya. Udah kaya apa double. Put. Piye to Mas? Wah, alah. Kok kono win. Ayo Mas. Antarane Dik nak kena telusupen kok malah. Wah, kepaku gedek, Bob. Contone Mas, contone. Contone. Lho, diwaspadakno to. Iki lho pasangan suwek. Tuwek. Wek. Kembang wae wataan. Oh, patur. Ngene jangkung kok ya betah. Iya. Guna Hei. Ada wedi. penak Mas. Ayo to Mas. Aku silai Mas. Aja. Wong ki rencanae tak tomboki vario piye, Gong? Aku melok lagune kuwi lho. Apa iso? Kowe ambek kene grathuki. Aku tok donge kuwi lho. Oh iya, Kuwi ngono lho. Mas. Iya tak anu sing Ngene lho, tak drang. Iki nak iki. kuwi lho sing nek Iya, jajal. Lah kok ngene tok. Sapa ora? Kok sapa ora? Jelas to? Mosok. Ah, Lah, mosok kene-kene kok lali lho. Tak Ngomong to, kok sing kaya Mas Yon. anu nyun sewu Mas itu Mas Alek. Kados Mas Yono nggih. Tak delang tang dintu menang. Aku ditik tak aturi aku. Iya. Tak dintu dang cipratan Mas. Mas, yo. Menang. Kalah. Menang. Kena su. Wis gak melok juga tau. Kowe ra iso we. Gak melok jegleng. Apa nyileh tak jenglengi nggekmu iki lho. Ora kena iki. Kena wis to. Lho. Oh, kena no. ancen sing ora iso ki sapa jane? Iki yo kena tak delok. Oh, kena. Bangkon tang karo kono aku. Ya jajal to. Kok tomboki 500 lho. Wis gak masalah aku los kok. Tak delok. Nyambang. Tenang, Penak to, Met. iki tahu aku ngene iki ndagel ngene iki terus diedit karo Caca. Wopet ngene nih. Aku yo waduh keri-keri ya. Kena to, kena to. Kena tapi kaken. Ya ora apa-apa malah. Los piye yo kene lemes no dhewe pisan umum tak tang ndang ditu barno. Kok barno ki apa? Ya terus nih. Kono. Aku. Iya no lali ya. Pacita. Menang. Ya wis ta. Ya wis. Ora iso. Ayo kentenan iso Tara? Engko tuku dhewe ya. Tuku ning ndi? Sudah tentrem. Ki apa ki bakal dolenan tok kono. Sik to, sik dikonokne. Ora nduk rono lho, Met. Engko nyenggol nggenku lho. Kene dhewe. Lho seken kok. Second piye to ki bar tak perbarui yo. Tak plesne. Panas. Udah.
kesurupan wis tak. Wis biasa. Alah lah wis ora kaget to aku. Heeh. Najan. Iki bacotna ya, Mas. Bacotno to wong pamundutan sing digawe iki kok iso. Nggih, nggih, nggih. Pak Semaji. Net. Yo ngono kuwi nek kesurupan nang Oh, ngomong ae ngono. Lah kuwi jeding adus kesurupan. Oh, Ora usah kaget. Penyakit ki berarti Kuwi asline ayanan. Oh, iya iya iya. Mak embo-embo dadi macan, dadi sok-sok irik ra mesti. Ngono. Mboten napa-napa Mas Kin, Nggih. pun kersane. Nggih, nggih. Oh nggih. Najan. Nadyan wadon sarta Yo bangun negaramu, bangun negaramu. oh maneh banyu Niki mengke langgam riyen terus Ini kalau diturusin. Apa to kuwi, Mas? Niku pripun niku? Kok ora pun bar- kersane pun kersane. Oh, ngoten. Mengke mari piyambak niki. Ngoten nggih. Nggih, pun mboten usah wedi jenengan. Iki apa to, Mat? Wis tuwek nek ra isin lho. Iki anak. Anakmu lho wis loro. Bendina dadi guru kok gendeng to iki. Dang biasae nyapa to. Aku rasa nyuwuk mulai tak ben ae. Bacotke nggih, Mengke ngomong Mas. apa to? Enggak usah. Nggih to, langgam, mengke terus didangdutke. Dek jaman berjumat jerekelingan benang matur nuwun. Sampun dipun pinangkani pamundutan saking ingkang Hamengku Gati. Pak Sumijan. Nggih, Pak Sumijan. Anu, Mas tutup. Tutup piye to iki jek durung rampung iku Oh, nganti pokoke subuh. Nggih. Biasa ngeduk. Niki sampun kalih sing Nggih. Ale? Subuh rawuh niki enten Gus Safa. Wah. nggih to? Nggih, Ah. hampir mriki yo. Tidak Mbah Nuwun mungkin. sangat ditenggani ya. Nggih to? Nggih. Ah, tidak mungkin. Tidak mungkin ribet. Iki kok ora percaya to. Ah, tidak mungkin. Nggih to? Iya iya. Oh, Nggih, Sugeng rawuh Ki Mas Agus dalang niki nggih. Nah, niki nggih dalang. Nggih, Pak. Wis sawah iki deh. Kan? Wis sawah. Sapa? Kaya kenal-kenal lo. Menika salajengipun menising dereng Dik Salsa. Heeh. Dik Iki lho aku penasaran sing sama Mbak salsa. Lucy, heeh. Mbak. Yo kabeh maju iki wis kabeh. Lah ngono berarti kene wis gentenan. pesen iki. Aku Nggih. gak usah, Jere. Ancene rada udunen wong iki. Oh, lah udun. Wedi deh. Ayo, Mbak. Pesennya Sapa? sepote no. Spot ya. Dulu wengi. Waya wengi. Ora kok mengi. Ya mengisor ngono kira-kira. Ah, Wah, saya dalu saya tuwek-tuwek. Dadi yo saya senior dadi Saya kok kene senior. ngantek senior kono. kira basa halus menika. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu Sing Mbak sinten iki? salsa. Salsa. Perkenalkan nama saya Adam. Oh, alah. Jenenge priye kok Adam sapa to? Iya. Iki rasa kenal iki, Dik ya. Alah wis Kenal kenal. ya? Wis kenal kabeh lho, panjak iki wis paham to, iki sapa sapa. Apa lagi roto karo panjak kok. Lah Berarti roto kenal. piye to? Kenal. Ya Lus ya. diratane. Yo.
Meniki ngaturke napa? Pamundutane napa Kok kalau ket Pak? wau Niki ngatur dereng enten pamundutan. Dereng. Nah, Oh, dereng. bebas. Niki wau Mas Solikin ngapunten. Pripun? Anu Gus Safa rawuh nggih. Nggih, Nggih. rawuh. Lah mbok alhamdulillah. menawi anu kersa Nggih, nyuwun kedar niki nembe kula. Oh nggih. Nyun barokahipun. Nggih, Nggih kagem Bapak Sumijan sakeluarga nggih. Nggih, laras. Ah nggih. Oh ki yo upama kok. Oh Gus Safa menika nggih dalang lho. Oh nggih, laras niku. Nggih, Dalang. menika dalang. Nada dan dakwah. Nada dan dakwah zaman riyen hebat. Napa, Mbak? Podang kuning. Enteng dunungan. Mbuh. Kantun jenengan badhe ngaturke napa niki mboten enten pamundutan, jenengan badhe nembang napa ngoten. Lah wau enten pamundutan padha ngene ngoten. Oh nggih, kala wau wonten. Dibawani riyen nggih, Dek Salsa sane bawa. Nggih. Wah, hebat. Ini nembe kelas 2 SMP Dek Salsa. Jis. Guyu deh. Nek guyu ilang mripate. Mripat kok ilang to? Lah ngene ya Kuwi katane jenenge ngono. mripate sipit kok Sipit. mripate ilang. Iya, iya. Ayo bawane sih. Nadyan wujud temong peksi Bejane sing duwe tegan. Wah, Iya to iki. Bejane kowe ki lho arep parian piye kok sok kleru kabeh. bejane Bejane Padha wae kuali. degane degan ijo mang. Oh iya iya. Terus Maju tak gentar. Ki nek bawa kok terus nganggo sikil esrek ini apa to? Kuwi jenenge ekspres. Anu sinden kuwi ya kudu apa ya dijaga imete dadi kene bengok apa werning sing kene diam. Iku tengere. Ngene. Iku anak tengere lho. Apa? Tengere isih perawan. Kan tawa-tawa ngene. Oh iya budgetnya sampean. Lah, Sampean jajak. Padha Iki anu ora padha. Ora Nek iki- padha. Nek prawane jek tawa-tawa dadi najan iki jek polah men. Nek iki wis Iya, gak iya. iso polah. gak gak aku wis Wong anggere bener. polah ngono ki metu kok ki. apa nih? Apa nih? Mbuh. Gak mbok buak ya elek nanti. Kaya Piye? Lah kowe gak gelem guwak. Enggak, Mbak. Piye? Gak. Ayo, Aku to. lembuh. Seronda budek. Gentenan nek bak-bake sampeyan. Ngono. Oh, ngono ya. Lanang to. Diomongi Iki lanang. asline lanang kok. Ngenteni mesti. Sapa sing ngenteni kono kele bengok-bengok kele ayo. Ndang Di ana bengok-bengok iki. Lah kowe mbok anggap apa to? Desal apa piye? Iya ancen desel. Halus manis tur mrak ati. Ganti Wis rono. ganti rono nek. Iya to malah pentilian. semute akeh ngareh kene. Oh iya, Met. Kono. Rada rono, Mbak. Ketoke semute ngerubung sikil. Padumu ape awor aku. Allah, Allah. Ndang terusno kono. Goleki goleki si podang jenar Ganti, Met. Masih Sepi. saiki jengkol. Sepi semute ngisor. Ngaleh nyamuk. Jajal nek iki ra ora. Ora, terusne ya to.
Ibu bunga ingatiku. Anteng ta? Anteng sebenarnya sing ditawakne kok. Ngenyekmu. Ngenyek. Jajal sing kono. Nyanding bisa dadi Wah, cengkol. Sing kok ketragal gitu. Enggak, dibablas nih katesnan sejati. Lho. Kodang kuning kok so. Karepe dhewe lah. Kodang. Tenan kok. Iya, iya. Buka kibet, Mas. Tayo to. Tayo. Oke, tayo. Tumban nek. Sesarakan kalian seni tajuk Laras Harum. Awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Moben miteraku goleki. Oh
wau mboten wonten pamundutan ning alhamdulillah pun diaturke kali gending sak cebloke ngoten niki masalah iki nggih. Niki mbok menawi wonten melih mboten nenten nggih. Nenten. Ah, iki mumpung wis karek guring-gurinan dikek sing meriah met. Meriah. Lho, iki apa? Maksudnya lagu-lagu sing meriah, ben sing ngantuk dadi semangat neh. Duet. Iya no. Ya. Karo sapa milih? Karo wedok. Lho, ya wedok ki wedok kabeh. Ayo sing pertama mau. Indi, Mbak Indi. Karo Ana Dewi. Ah, Oh, kalih. Nggih. Ayo Mbak Ana. Loro ki tak pilihno. Dadi nek lagune engko dangdut, Ya. sing meriah, sing guri kono nggih mboten ngantuk, sing kono yo lho kok wis entek. Pun ngantuk, Bu? Dereng. Yo. Dereng nggih, ampun sare. Engko dur price. Mengke tasih wonten door press-e jenengan tenggo mawon. Matur kalih Mas-e. Merah jambu Nggih. dijengglengke ya. Apa Yo. Dadi men ketok do mergawi. Duet ya, Mbak? Nggih. Anu Mas, apa nutul apa kuwi? Dapat ta? Iya duet Mas, duet kali Mas Kemet. Oh, anu ketresnan sejati Mas. Ah. Duet. Ah, ya ta mbok wae dhewe. Kuwi kemeruh sih. Cah disiplin kok. Nggo, Mas Yan. Oke. Saged lenggah riyin. Nggih. Nggih. Niki sampun Mas Solikin. Niki sing gadah damel nyuwun malih Neh. gending tayub Sri Rejeki mandepe 8. Oh, nggih. Nggih. Iki Niki cek siji langsung. cek jalukan pamundutan kali sing Pamundutan. Kok kan iki siji neh. Siji neh. Mboten. Iki masa tunggal sing kono kan. Aman. Tunggal melih. Napa Aman nggih. sinten ingkang ngaturi menika? Mbak Wiwin. Oh, Mbak Wiwin. Nggih. Kok, Mbak, ngriki malih. Kalih- Jane ngerti nak ngono aja balik rono ning Dah kene. iya. Sing Sri mangan Rejeki. yo kene ya ta. Mandepe 8. Oh, ngoten. Nggih. Niki pamundutan saking Bapak Sumijan. Kalau wau Nggih. nyuwun Mbak Wiwin sing nembang. Nggih. Mengke gantosan terus bar Kok nak Pak bar. Sumijan iki penak kok niki ngersake napa to? Ah, Ngersake Sri Rejeki. Nggih. Aku nak pokoke nak Mbak Wiwin mbok diparingi napa mawon niku manut. Pak Sumijan niku kaya 8-8ne irama. Niki Sri Rejeki yo. 10-8 mawon nggih, Pak. Oh nggih, menika mboten apa-apa wong. Nggih. Lha iki lho sapa kok Ya Pak nyawuri. Sumijan apal aku. Karo Pak Sumijan masa 8. bateh ta? Enggak, nak bateh kak yo mesti buwo. Kok ya akhirnya yo ngono ae. Slendro mawon. J selendro mawon. 8ne irama ke, Mas. J. Arek slendro MC ora nak. Kanggo deh.